Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Selamat sore menjelang malam. Yo, ya masang kipas dinding kalau wis dipasang guys. Mang nge video Facebook pemasangan kipas angin murah meriah. Patang atus ya. Juli ya. Juli duwe. 1 juta. Bari malah njaluk 1 juta. Lha iki sing bayare sapa mang tenggak ya? Aku iki. Wah, sembayar sapa? Peri. Lho aku jare sembayar. Duit kondi kowe? Duit nyolong saka tabungan. Oh, tabungane sapa? Tabungane mama. Oh. Mulai dipasang. Ini yang gunti iki. Sipokno tripod, Per. Pegel tanganku, Per. Halo. Dikongkon. Iku ki dipasang nang tembok kudune, nang dinding. Nang kamar ae ning tembok. Iki kan ngene gak tembok. Bautnya pasang neng di baut cilik-cilik. Lah iki yang gunti, Bud. Mana beb? Lihat mana beb? Bukan. Lah gak ngunci kuwi ya tutup. Main Roblox. Iku lho ya konane coplok, Mang. Gak iso menakno. Ireng-irenge. Bunderane cilik lho. Wandel ya tutupe ya. Kok gak sikron. Oh, kuwi nak ya nek baut nak. Angin. Agak pas. Ya waduh. Walat palingnya. Ya elek Nek ditutup elek. Makane ya. Ndak malah elek. Biar aman. Masa terus dok? Ini duit apa cah? Pembautan guys. Ya Allah, encer gitu. Bolongane. Tapi kandel pak ya. Tutupnya iki lho kok kandel. Dek.
baut enggak cepling. Pasang neng kamar aja ya. Waduh mulu. Udan guys. Wah, aku kok wedi nek putung. Kak ya, ini. Wah, segeri guys, tipas anyar guys. Ya ampun, ya Allah, ya Allah, ya Allah, segeri tipas anyar. Ini. Kono. Cocok wis. Oh, cantolan apa? Ya. Oh, karek ngono. Ya ini tak wes. Ngono tok. Loh, ngono tok ya. Walah penak ta tepas baru, guys. Wah, seger. Iki etek-etek iki lho, guys. Iki kok kerjaane Pak Riko ki nek mergawe kan. Ya mesti nggo ngene iki. Iki sing keloro ya tepas iki. Cok endi coke? Coke rusak, sing cilik. Wah, etek-etek nang dhuwur ki duwe loro, guys. Stoke cilik iki sing gedhe, tapi yo ora marem nek awan, gak seger. Ben digo Pak Riko nek kerja neh. Aja dilon-dilon men ya. Sama ini tadi. Terus kabelnya ning ndi? Kayak kono cek gedek, iki yo cek kasih bot. Temboknya lagi separuh. Nek sing kono kan wis tembok ya, guys. Tipas anyar. Tipas anyar iki, enak iki. Seger. Seger. Seger sapa? Seger aku dong. Seneng. Seneng banget. Kan favoritem kepas. Iya. Mama cek. Nek kepas kenapa? Aku gak marah. Suka tuh. Kalau ini ada tepas, tepasnya 2. Iha. Seneng. Ki ngerak seger nek turu terus ngelepus ngono. Ini. Piye? Nek turu ngono nggo. Ya, tak spray berdiganti ya morat-marit ra karuan. Mbah. Ora kowe. Kesel noto. Wes, nang gak godangan. Ngetes tepase. Iya. Iya, ora kena. Gongok urung muter. Well, oi. Skri. Seneng nah Peri ya. Dipasi anyar. Senengen. Ya situ ae sing dhuwur iki dicoplok ya. Lah kok penjeluk tewas piro? 3. Telu, gak kademen. Oma soso telu. Sing ngadeg ki ben ning ngarep ruang tamu. Sing ning dhuwur iki digo wayah ya mergawe. Oleh ora?
Anu sing duwe tepas kae gantine. Kenapa? Kena. Mandi ora? Gak. Iya, Ber. Balas keresan. Wis kena adem iki san. Walah lho. Sagone seger nih. Walah Ferry seger nah, walah. Langsung nyaman nah Dek ya. Seneng nah. Masker. Turunnya sang lipu saking gua. Enakan Ferry ya. Coba aku ya kena tinggal ngeleh. Oh, ndek mlaku dhewe. Pinuk ah ya, Ber. Kowe aja sembrono lho ngeleh kana banter-banter pedhot kayane. Ya, Ber. Oke. Kowe njuk tepas piro? Siji banter kok iki pe loro. Pe telu jare. Lima aja tambah banyak. Ini iki kenapa? Nek gak tepasan kenapa? Gak bisa wah. Bisa turun. Karena nggak seger, nggak ada yang seger-segernya. Masih ya. Oh iya. Ada jangan. Nek ngene iki, nek enek tepase Sekurang. seger. Gak diadem blas kok. Diselimuti iki moh, guys. Malah tenggae awake anyep kabeh. Nek seneng tepas ya nganti esuk aku kadang kanyepen nyethethuk ndek gak kanyepen kok. Jaduk kok. Udan lah ya kepasan, guys. Soalnya gak kepasan ndek gatelen. Ra turu. Risikan ae. Itu sih. Kulo nek bayi rek Iya. sugih keringat ya. Lebih. Ket bayi dadi 1, 2, 3. mbok selimuti niki mau dipancali guys, gak tau selimutan nek turu. Kipasan sampai esuk. Dadi nek gak duwe tepas loro telu, bobrok tepase gak kuat sesuai. Mama. Guys dipasang Pak Riko lho, kabele kono dicolok ning kono, guys. Dadi ini tak lanjut. Mbak Isma mau ganti spray. Iki kenapa iki mau bar tak resiki, guys. Apa jenenge kasur iki? Sing iki kan sebelah kono, sing kono sebelah kene tak pindah. Soalnya kono jeblok, guys. Maksudnya wis ini kan jek atos. Kono wis ledok. Dadi ini tak puter. Di bawah mbek ngresiki ngisore, saiki ngisore wis resik. Ternyata enek ku lho. Keramik sebelah kono ki bolong, guys. Dadi dienggo tikus sing nggo jajan pirang-pirang kulite ning ngisor kene. Dan iki alhamdulillah wis tak resiki. Tinggal masang spray lagi lho. Ngono. Wis tak lanjut. Noto spray. Lali, guys.
bantalnya wis tak ganti spray, jadi tinggal taruh. Yes. Ubah bonekanya di Peri bengi cek dolanan boneka ngene iki cek dolanan boneka ini selimut yo kemarin tak ganti di sing kotor tak cuci terus iki mek selimut sing undahan guys. Sudah selesai. Wah, ora kena didudul. Wis, ini kan wis berubah guys lho, tepase nek loro. Aku nek bengi kademen guys, akhirnya pakai sini dhuwur kae. Gak betah nek kuwi nggo awan-awan. Oh. Jadi wis malu. Karek pengen gulung sing kene. Ini tak resiki juga pengen pel.